Walah. Jesi. Masa. Ya Allah, anakku pinter ya, Masya Allah, tabarakallah. Jangan apa, Duk? Istri idaman. Masak apa, Duk? Sambel terongnya wis mateng. Lumpiane lagi digoreng. Jangan asem. Asem tempe. Wis mateng. Asam apa, Duk? Tempe, Lek. Wis umbah-umbah piring, Duk, tak duduhno. Umbah-umbah wis resik Oh, delok omahe. delok. Oh, wis umbah-umbah piring, Bu, Pak. Anak pinter, Pak, umbah-umbah piring ya, Pak, ya. Ya Allah, Pak, tangi turu. Loh, Pak, jipo apa, Pak? Anak pinter, Pak, masak sambal terong. Terus apa jenenge apa, Pak? Ngono ki mau? Lumpia. Terus umbah-umbah. Dijangan asem-asem tengke, Pak. Ya Allah, Pak. Kan wis manpo rong, Pak? Ya urung ya. Wis ah. Yes. Kok cepet meneh, Pak? Ya Allah, kok ngetokno anakem ya. Oh, mejane digo mulih, guys. Nang kono nanti enggak ada sego. Nek nang kene dilap-lapi ngene, guys. Dienggo ada sego. Wis nyumpel ora apa-apa. Jenenge wong tuwek kok njaluk apik. Sampe nek pengen apik ya dibangun dhewe, padha ora duwe grenjet ati. Ya, bocah ki nek dicawisi apa-apa apik, bathik gak duwe grenjet, atine pengen bangun, omahku pengen apik gak. Mulane dadi wong tuwek iki kudu mikir iki. Kok penaken karek nganggo. Nyah nduk iki kae. Ora. Ben golek. Cek kok makmur gemah ripah loh jinawi. Bismillahirrahmanirrahim. Gawe anakku ya Allah. Cek nang keranjang kuning, Ger. Aja lali. Anakku Dewi Agustin Aulina. Dadi engko nek kalian engkei apa? Ditukoni, wah. Apa sih dituku? Lina. Oh. Kayak gojo. Apa gerah ya kok. Kok. Besok tak kak. Nah pendopo. Ada minyak. Apa minyak lo kue ya? Pintere bojoku. Karangane kok pinter, Mang. Sekeh meja. Gak kok. Semalah sugih iku kok. Aja sembrono. Omah kok ting selangkrah elah. Tak nggon-nggoni dhewe aku ya ora ngira-ngira tanggaku. Anggak ngolong Pak Heke. Anggak ngolong. Mejane ndek nulen. Nah, segone ndek rene gak apa. Segone pepet ora ndekno rene. Jangane tak kek kene. Nah. Engko huku kok kaplak. Kak Kongo kok. Gangang Kak Kongo. Kok ditaplak ditukokno taplak sik habar. Ya. Lah kuwi mangane ngono. Nah, meja pelek. Walah ger. Wis toh, ngono ki aku wis hidupku wis jangane dik kono sisan. Dadi ra golek-golek. Ora tak kei ndok kok. Lah, wis ben gak golek-golek nek mangan. Dicucupi. Ada meja kae. Mah kecok meja kuwi kok mangan nang kene penak. Langsung jungok. Udah tutupe. Tutupin njaba tak umbah. Tak sibuke. Enak ya gawean anakku pinter ya. Hah. Cukup gak umbah. Masih.
Wes. Wes jas iki. Kok kok taplak. Ngelapi yo ora tenanan nek bojoku. Nek aku gak sekali mergawe ya resik kabeh. Tapi yes lah geleme seneng kok. Tak kongkoni gelem seneng ora goro-goro. Pak mejane jipuk budal ngono ki seneng. Masalah resik ngene iki sabar. Tangane lek dame jek matoh. Oh, wis guys. Ini Kak Jos, ruang makan. Iki serang arah dileh-leh karo tim super. Walah, tak kei meja iki ya dijikok, tak kei meja kae ya dijipuk, dikeki dingklek ya dijipuk. Wes iki jipuk-jipuk nek mbok kudung kowe. Aku kok komet aku. Asal-asal nganti ra iso. Ditambahi minyake, nek goreng aja kaya wong tipis. Jare bakal nyentek. Ngono. Yes. Panas sih. Asal dibantu serong. Bulan. Bulan mbak senjol panasnya. Panas nah. Panas itu temen. Wow. Ya Allah. Miring menengah. Adem. Waya mangan ya. Ya kau enak rasa jengkol, mau gak jengkol? Jengkol kok dia. Gue kabeh apa patah senang. Banyak. Kadem. Aduh. Ora mbok supno mau. Nangge mbok supno. Dipateni dikakno, pateni malah londot. Mbok mesti. Tempe. Terus apa? Enggak. Gak apa deh. Lah. Badok nggak kayak badok apa? Ombe. Kok badok ki wae. Jantiro kok terus banget.
Ya Allah. Bangetan aku. Urip kok nyandung ngrimpet ngono ya. Wong mangane kok koyo wong cacingan. Kau mangan kok. Iya. Kok tidak baik-baik saja. Gorengannya pas burung. Enak. Enak. Ayo. Uripnya. Aku coba aja. Akan gawean. Nyapu nggak sih mari coba kocok. Uripnya. Ya Allah. Urip nang ngene. Ker. Ya Allah. Enak pol. Mbah Rukoh ku buat napanya. Rukoh ku tak umbah itu. Ya Allah. Tapi mungkin cowok. Perai ki resik-resik tok wis. Resik-resik. Blang kerai ngelung ya. Esuk petang wis aku sore wis tak pel dik bengi wis tak pel iki. Dadi engko nyapu ning kok ngepel engko sore. Payah turu resik gak dijamak wong nang ngene iki resik. Selak. Sore wis do resik-resik aku padha mapan turu nggih aku resik-resik nyapu. Wis arep bengi ape sore ape sutoh nek ra mergawe ndarak apa sing kek rezeki sapa. Dari nyapu bengi nyapu apa lah. Rumah sakit kayak cuti nyapu ngepel bengi kok yo. Sing lara kok ya enek. Wis resik. Awake dhewe kesel, wis sisa-sisa. Wis tak kurep-kurepno. Wis resik. Para umbah-umbah paham. Besok ngono kuwi nyetrika. Besok mau tak setrika karek Saidi.
Ini aku nyetrika esok ae nih. Kan wis cek do resik to Rafa turu. Aku nyetrika. Terus nyapu. Bar nyapu resik langsung nyandak gawean masak pakai bar iki. Mangan. Wis arek engko lempit-lempit. Arek gawe konten apa kan arek engko sik. Semono kan konten lek damis yo aku iso kayak Facebook kayak ngopo. Gawean omah nyapu njopo. Kono nggo nari niku godhong coblok. Godhong jati wis logrok kabeh ngger kan pewanas ngger logrok kabeh. Ya Allah. Kae ngombe ruko. Ruko tak ngombe kabeh ruko ngarep ruko mburi. Mbok kae iki kanggo kabeh ngger, ora tak nggo dhewe. Don ngene iki padha salat. Omahku dienggo salat wong ya Allah, alhamdulillah. Omahku dijaluki wong ngombe, wong gelem ngombe lho, ngombe banyu ku ngene iki ya Allah. Seneng. Mun nyasang saya tuwek iki sang saya anu nggih. Ilmuku dhewe neh ngono. Sang saya duwe iki sang saya aku iki malah ayo ndangnya ndak pangan. Wis apa ndang dipangan wong panganan ae. Nyah nek dhuwit iki yo dhuwit iki wis tak sedakono nggih sebagian lah. Ya terus kon nyanyo terus masa depan anakku terus piye ya. Aku iki cek kuat mergawe nek gak kuat mergawe. Sedekah sak mampuku sak kuatku wis karek kono sing biji nggih, karek Gusti Allah sing biji. Aku wis pokoke ngono ae. Aku nek dibiji wong ngono lah rembu ya. Aku dingin ngene las mau renek nggih, mau nenggo ngrawut. Angger bodo kedua gak tahu tak golek gak tahu enek ping 4 dene gak tahu. Dek iki kok enek mel kayak kok enek kan ora bodo kan mergawe. Angger bodo kedua iki lek gak nemenden yo nang raut, lek gak nang raut mbuh nang ndi. Gak tahu enek. Yo wis renek yo wis. Aduh nggih mlakune Pak Mi senteat-senteot tau ngantek sikile loro ngoyo-ngoyo rono ora enek kok. Yo anake. Sing tak anu kan anake, aku sing tak anu kan sing tuwek, ora anake. Nek masalah didik anake dikongkon dolan nenggonku, wong tuane arep boyak ora dikongkon yo ora apa-apa aku. Sing penting aku dulur nom apa jenenge nenggone sapa dulur-dulurku aku ruju dhewe nggih. Ngono gak ngono aku yo kleru, ruju aku iki. Mbak yuk Pak kanganku wis padha rada tuwek-tuwek kan wis do penyakitan. Yo wis renger. Wong nek sing seneng di video, nek sing gak seneng di video mungkin wis gak nenggok videonan engko kena sorotan ngono nggih. Sorotan mbok hujat ngono iki ndek kena mental. Sedangkan sing tak pangan yo saka kono. Aku yo ora kudu nyoteng jane, ora tak syuting wis tak loloni. Dulurku sing gak gelem tak syuting yo gak tak syuting aku. Maksudnya iki yo niat aku ora nyuting. Kok krungu ndekne nggone dulure yo wis angger bodo mesti ngono bodo yo cah adikku kok. Bodo angger kedua kok rene ndekne yo ndek urusan dhewe paling yo. Ndek yo pengen nglencer-nglencer kok. Kok nunggoni sing ora-ora. Yo pengen nglencerno anak-anake nunggu dulur-dulure kono. Wong misanan engger. Wong dulur misanan. Ora kaya dulur cerengger wong misanan. Wong misanan iki wis sadok. Kayak iblas sekilo 2 kilo nek dulur. Ibarane duwe ngono ya ora nduk diturai, ora nduk diakehi nek dulur. Wong pengen lencer-lencerno anake engger bodo-bodo kok. Bodo pertama wis nang omah kok. Aku bodo pertama ora iso ngger aku. Aku nggon jujukan bocah, aku kongkon luyur nang ndi gak iso aku. Aku ngesakno nek kecelek bodo kedua wis beda ngger, ora ngarep dodolan nggonku. Nek bodo pertama bek nggonku, aku wis seneng kok aku di omahku dilinjik wong kok ngger. Aku ndek kae kere ora dilinjik kok. Dilinjik yo biasa, saiki kok ape do kemput larut. Yo mbok atine seneng mbok ora kan. Yo seneng kadang yo lek damis pakne ngono ki yo ngkeki mbok piro 10.000 mbok 5.000. Ndek kae nggo ngkeki apa lengger. Nggo mangane cukup ae seneng yo ora dilinciki wong. Kere.
Aku yo malah mubeng-mubeng lah saiki aku dilinjik wong rumangsa aku dilinjik wong ya wis. Alhamdulillah wis bunga terima aku ya. Aku klondan randu ngono ki lho aku terhanyut. Aku dolan nggo randu nang omahku kono. Omahku ngono ae. Omahe sapa lek ra omahku. Masalah warisan wis karek kono. Aku ki karek kono, karek sing enom. Karek sing tuwek aku kan sing bocah. Piye apike kono aku wis karek manut. Aku dadi wong gak tau ngger aku brengkel yo, pamane brengkel ngono atiku brengkel tapi atiku tak bolak-balik lagi ngono ki atiku yo gak iso ngger sampe kok dendam kok wong baper pisan aku. Ngono ki aku dolan randu ngono ki. Tangga-tanggaku do nyedak aku ngono ki, wis sawen aku bayar. Ijek ngargai wong ngono lho. Aku apa nek wong liya enek aku gagenan salaman gagendang wis ngertakno ngono ya Allah, bunga terima aku. Sedangkan nek roh wong kadang mengos ngono ki ya kadang wis tak tekoki yo. Kadang mengos ngono ki. Aku iki bukane gak pengen dihargai juga kan. Kok nyedulurno. Aku yo ora mampir nang ndi mergo apa Rafa ngger. Rafa kok ngajari piye ngger jenenge bocah anakku iki kabeh ngono. Dadi gedhe yo pinter. Ngerti tata krama unggah-ungguh ndi wong sing tuwa ndi sing apa. Ora mesti tenan jenenge bocah. Wis kehidupane wis beda karo dek kae paman aku uripku. Omahku elek yo tetep Rafa yo nrimo mah elek wong. Nek iki yo ora metu-metu kok. Kamar ra metu-metu kok omah dolan-dolan nang ndi lengger. Nguri dapin yo ora tau. Gak tau dolan anakku iki Rafa. Apa ibu aran-arane ngene arep mbuyak pancen kehidupane Rafa ngene. Diajari jenenge bocah ngajari gak iso. Wis tosok ben SD bocah. Wis kowe iso anak akhlak kaya apik urung tentu ngerti karo wong tuwa. Iso munduk-munduk sopan. Tapi urung karuan mesti ana cacate. Bocah umur salane nambah wong tuwek gemati. Kabeh anakku loro gemati mbak. Ndek dhuwit sithik yo nyambut ditukon. Urung tentu kowe anak patut takluk injih napa injih. Ngerti wong tuwek keadaane wong tuwek urung tentu kowe wis to wis ben ngrasakno dhewe. Sopan kudu wong injih monggo lek urung tentu ngerti wong tuwek gerah ngelu. Wah, mbokku kok ngeru gagenan tak tukokno. Lah nggak ditukokno obat kuwi wis perhatianku bayar. Beda. Aku wis gak gumun masalah ngono. Aku tak nggih video yo. Temoni ngono lho. Urung tentu nggih. Wong akhlake kadang cilik ngene. Urung tentu ambek wong tuwek lagi sirahe ngeluhnya. Sirahe ngeluh urung kondo lagi mlaku sak mlaku. Mak, lho Mak, sego pecel. Ngono ki sing luwih berharga tinimbang aku diwajib njunggo Mak. Boten lah, gak perlu aku. Aku gak didik koyo. Nek didik ngono ki yo iya tapi aku pokoknya sing penting ngerti wong tua. Oh yo anakku butuh ngene. Budal anakku ngene ngerti aku. Anakku ora duwe gagenan mboke. Oh ngono aku lebih senang ya. Saiki cilik ngene ora apa-apa. Kerung tau dadi cilik aku sedhe anak telu kok ya. Telu iki cilik iki beda. Aku harus bekerja, bekeras. Anakku ndidik iki saiki zaman digital aku kudu ngerti, kudu piye. Yo wis apa anak. Sing penting seger waras sehat. Dono sengkanane dicedhak rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.